Oh, tiga itu kan tambal ban. Ayo akhirnya orang juga tawa tuh Pak Hansip. Pak D, halo. Aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, golek duit sing halal, kanggo sandang lan pangan. Pak jogetnya piye Pak? Lah, asik, asik, asik. Asik. Hey, aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, nasib apes jangan wetengku kroso rojongan. Romansa jadul. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ben pecah, wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Duar. Ban pecah maneh, esok-esok rezekine tambah lumpuk. Oi tambah lumpuk, oi tambah lumpuk, oi tambah lumpuk, oi tambah lumpuk. Oh, romansa pasti masuk. PJ Audio. Spesial buat Pak D Hansip. Jenenge siapa Mas? Break. Lek iku pokoknya lek iku. Halo lek iku sejarah kabel band. Yo. Aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, golek duit sing halal, kanggo sandang lan pangan. Yo. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apes duit kantongan, Lagi apes wetengku kroso kroncongan. Jengkulnya sih tak dekok Pak. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dor. Ono ban pecah, waduh aku ditembak. Esok-esok mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Duar. Ban pecah maneh, esok-esok rezekine tambah lumpuk. Oi tambah lumpuk, oi tambah lumpuk, oi tambah lumpuk, oi tambah lumpuk, tambah lumpuk, oi
numpuk tambah numpuk. Halo Pak Hansi, siap gerak. Selenco. Ibu yang pegang selenco Bu ya. Makasih Bu loh, sabar nunggu Bu ya. Ibu sinten nggih? Ibu. Mak. Ora krungu Pak. Boget ta. Kowe medhun ta kok. Sakniki dintene Minggu Mas Kang Mas kisah tipu Sabtu kula pun mana 8. Duh aduh jenengan pripun Mas Sakniki pun mboten ngalor Dene menapa kok wangsul kula niki namine sinten rumiyin kula teng Surabaya benjang dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi minggu pingalah apa jamur ora mungkin brekele lamur penak menang ora jan memang aku ganteng tiada tandingan romansa Eji Audio. Ulfa iyo Mas Mas namine sinten saniki dintene Minggu sapi kula pun mana 8. Aduh aduh jenengan pripun Mas Sakniki pun mboten ngaler dene menapa kok wangsul kula niki namine sinten lah jenenge dhewe kok ya lali to Mas Rebo selenso kok iya Bijak ngendikan kok mrene dadi ora saliwan istunipun punapa saliwan kula mboten nutut rumiyin kula teng Surabaya benjang dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi Kaping kuping alah apa jamur ora mungkin mripaku lamur penak meneng ora jan memang aku ganteng tiada tandingan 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 Selencong ya Bapak sampun Bu nggih Ibu lagune wis bar sampai gak sadar sampun nggih Bu gak sadar lagune bar gak piye ceritane satu requestnya dari dalam sana ya Perawan Kalimantan. Rino wengi tansah kelingan Perawan ayu Kalimantan
bantal guling tak sayang-sayang nganti kaya wong kedanan. Jam pedok mas tutu nongko biyen cedak rawani kondo ning opo sliramu lunga ninggal mulai ra kondo-kondo. Saben dina ku ngelamun tekan omah hatiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sampun tak rewangi atus gunggung tresnaku ra bakal alon yen mulai yen masih purung. Romansa PJ Audio. Wani Arifat. Nalika biyen kenalan saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sampun tak rewangi atus gunggung yen tresno rawani nembung tak enteni yen masih purung. Kembali bareng Romansa asik PJ Audio Mas Puji asik. Iya sambil ngopi Pak Hansip ya santai Bapak asik. Hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulai neng tanah seberang. Aduh, mai aduh. hatiku rindu kangen tenanan. Kang Masku pulang, Kang Masku mulai ning tanah seberang. Beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngelamun tekan atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sampun tak rewangi atus gunggung tresnaku ra bakal alon tak enteni yen masih purun tak enteni yen masih purun. Dari dalam semuanya kompak perawan Kalimantan. Sampun Mas Kolil sak dulur kuat.
Ayo. Samping gunung mangga. Mligi mon katur Bapak Nur Amin dengan pamuritan wonten samping gunung. Munggahe gubuk asmara Mas ya, cocok. Yuk. Di zaman berjuang. Di zaman Njur kelingan. Njur kelingan Belul gombal gambel kontibul. Tak open. Ning saiki. Ning saiki. Ono ngendi. Jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen nate janji Ning saiki apa lali Ulfa ning gunung. ya ning gunung mong sapiring do dirubung yen mandor caping gunung dudu payung caping gunung ki dudu payung Ya dudu no, Payung ya nek payung payung. kan gede. nek caping gunung ngerti modele Ngerti. saka apa gawe Saka iku apa ki silatan pring ngono ki lho. dudu nek caping gunung ki saka dong jati Oh, saka dong jati. caping gunung dong jati Oh. nek saka pring kuwi caping bangking bangking Caping bangking. heeh Juterae bangking sentrale caping kok Iya, sentrale caping. caping kan bangking Betul. Berarti omam ya. iya omah kan bangking Bakul tapi aku gak iso gak sopir mbok peseni malah Gak iso. gak iso lha kan aku rati yek ngono ora iso gawe aku Lah sampean tek endi? boto Oh, boto. heeh mosok gak ngerti kowe Berarti iso gawe boto berarti ya iso gawe boto. heeh piye njaluk tantem boto kowe Esok kare bisa gunung nisa Bola gombal gambel orang ilang gone padha jroning padha lara lapa enggak gubuk asmara Mas asik dipuningake gubuk asmara Pak Nur nggih ya ya yo ya ya yo yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenengi gubuk asmara di tanggo andum tresno ayo tanpa bantal tanpa bos abote aboti ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi
nganti jagat rino iya ngaku Ngepos neh. isih prawan porang Ora mah nek potongan ngene iki wis jelas ora percaya nek aku perawan. ngaku isih prawan porang Jenengan percaya Bu nek kula perawan? Gak percaya mesti. nek ke perawan ya Jahitan 18 kok kowe to. ya Allah sing dijet apa nek 18 iku Tenan nek jobo jero. walah Iya delok kowe ape. Kurang ajar. cari ngene ayo ta Bisa kok. lha iki sesar ning ngenanane sesar dadi petenge Lah iki iya. jahitane Petenge iku 18 Jahitane 18. sesar iku dibedel ka weteng heeh ora metu dalane diculik cara mono diculik ka weteng Ya Mas. Catetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi mergo mergo ning gubuk asmara. Itu tadi satu persembahan Sake